Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun para pepundhen, para sepuh, soho aji sepuh ingkang kula bekteni. Wonten pangarsanipun pangemban pangembating projo ingkang dahat sinudar sono. Panjenenganipun para kadang panitia ingkang kula hormati. Linangkung dumateng para pamirsa kakung soho putri ingkang kula tresnani. Nuwun para pamirsa kakung soho putri, kepareng kula matur wonten ngarsa panjenengan sedaya noninggih saking kadang-kadang seni bonsai baising ingkang mijil saking Dragan Tembara. Kepareng ing wedal dalu menika kula sakadang katimbalan dumateng kadang panitia wonten ing dusun Kali Tengah, kepareng derek nglipur wontenipun aditoro merti dusun-dusun Kali Tengah. Pramila saking menika mbok bilih ing mangki. Anggenipun kadang-kadang kula seni baronse utawi ndolala ing semangki ingkang badhe anglipur dumateng para pamirsa sadaya mbok bilih kirang remenaken, kirang respaken, kirang marmaken wonten manah para pamirsa sadaya kepareng panjenengan sedaya ngluberaken sih samudra pangaksama. Mekaten lan semanten pamatur kula, kula diatur santi sugeng dalu sugeng lenggah sugeng hamirsani. Nuwun matur nuwun. Thank you.
Matur nuwun.